Iki agak metu suarane sing asli iki ya. Bangga. Yen memecang. Oi. Amung. Karo janur. Kune. Bareng tak kai pelok ya ape jadi diatur bangun laras sok sopo bah pirang tahun aku ora awer bangun laras bah ora tau metu kok ya jenengan kaya kembang wae wetan gunung. Aku mau soalnya terus lemes. Jan telak. Tuwek-tuwek tak kira kowe wis rodok mari malah nemen. Kecitan. Pacitan. Sarwi. Sang ngoyo-ngoyo nek ketoke radasi ki wis ndang leren, san ora teko nggon. Aku anggere gak dasi ya terus meneng ae wis. Ngono ya ngaku wae ya. Heeh. Anggere keterak lempoh. Terus kerubutan rekekel. Boyak mbokmu. Ayo. Jane rembukan opo? Mbok aku iki. Ini nek kene aku ya ora patek guyon. Paling-paling karo MC muda ta? Ya lah. Heeh. MC pun temo mau gecek. Ora. Ayah ya, ya, ya. Diomongi yo anger baluk mono teko mesti guyu Mbak Mul. Nek aku kaya lali iki jane lumono. Wong seni iki pokoke dicekel Mbak Mul intek. Oh tenan. Aku ndempet sing marai Mbak Mul. Lah ning aku ya goblok ora elok-elok. Dedel. Diwarai pirang-pirang dino ora tau iso blas. Lah diwarai napa niku? Tiwarai domino. Ditulis neno dikira kon ngramal jenengan iki. Lah yo malah diotak-atik kok yo. Dikai no ti terus tik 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 tik. Oh, terima ae. Bandar nomor. Ya ya. Ya. Panas. Ora penak mbah ora pareng ngesuk-ngesuk nang oleh mepet aku gak wani mepet gak wani ngesuk iki aku san ja lah pripun tuas ditiru sing nom kanggo malah kok ngono ae iya panas udan aling-aling cabe gunung nete lela lela la lela le iya ta diomongi ya
Ino maneh. Ya, ya. Najan wadon sarwi lana lale lale lele lalala ngono ya ngono inu mane banyu lho ya inu mane banyu bane ada zaman perjuang jor kalingan ayo lho anak lanang opane yo Sariawan, Pak. Us. Sariawan apa BS?
Podo wae. Kelo. Ayo. Sing mburi elek. Oh elek banget. Ben CR ngene. Oh iya. Kene BS kono CR ya. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Angkat tenduk aku wis memet iki wis. Wis ambekane serabetah. Ayo. Heeh. Sangkene pisan. Ye.